iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya. Wis PN kabeh rasa larang ngukup ora apa-apa aku. Iya. Ya genti Tatin ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya. Gubuk asmara. Ya ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo nya, atok jaluk ora namu. Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki. Nya. Iki ana kertas dawa banget, Mbah. Iki sak kertase. Ming kari nyuwek kok kakean cerewetnya gawe. Nah, Cik dileki nek ra ono barang. ana ta? Wow, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kalih nyuwun lagu Lali Janjine kalih Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada nyo, wujud nyo. Nyo nggo golek-oleh bojomu kono nyo. Lah ngapa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Wis tak ijolke dit to. Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora gudang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jorke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kae ndang. Gubuk asmara? Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dhewe wae engko. Telu kowe. Wis, dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Duwe amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya. Wis PN kabeh rasa larang ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar, yo. Piye Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah aku arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Kaya cangkemmu elek to. Lah kene diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku ora nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Raja Mak kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki apa ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undakan nang ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk-krupuk ya apa to. Aku ning burine Tatin iki mak krupuk apa ya iki aku.
Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus dadine du kula. Oh, du kowe to. Ya krungu-krungonen kok arep tak genahke. Meneh nang panggung kene wani genahke aku. Apa kok ora genahke sisan? Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem. Isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do adus. Oh. Iki kanu jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wo mbliyuyut tenan. Ya. Mula do adus. Ya termasuk dalange iki ya ora adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah ora adus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok keleke iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum murah wae 3.000-an wae. Heeh. Aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Wah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok ngerti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing teng grupyuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri no tresno tulus Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Heeh. Lagi nek nang omah Tatin ki celuk-celukane Bulus. Oh. Kak Bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepiro lho. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora? Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Memangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku du bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul? Bul piye? Nek Bu? Bul. Nah iya. Nek kan rasa tekan nek bathok barang. Wong aku mung genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyo. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang ra cedhaki mendelok meneh. Aku ora ndendas kok. Iya. Iya Bulus.
Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak kaya telah bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki neh ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek mak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh, wo cah iki budek berani. Ya ora lah, ngomong pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Iya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge? Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokne musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungokke musik Nah, jenengan alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula kan lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya iya. Gitu lho Wis ceritanya. tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Apa tekan ndi? Hah? Tekan ndi? Tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti rampung gawane iki. Dereng. Ayo teruske. Ah, ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budeke ora percaya kok. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu ki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora no supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ngono. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk kuwi podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya kok ben do menilai. Tatin, Kula mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko niku. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Guest host. Waduh. Wes host. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, jan Iki kok sini. Ada budek ta. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo durung. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge nek ngono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Dugi mriki jam pinten? 7:30. Pun dahar Wis. kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Nang omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleru no. Heeh. Ana mana lah? Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah piye? mulai omong wira dong kok le jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Nek uri aku dhewe radong kok kono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Wis tak. Ora diganggu to. Kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiemkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ora tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Powi.
tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya yen liwat aku kelingan ya cah wedok digenehke gubuk kok gelem cinta. ayo kowe kuwi tembange gubuk asmara mongko tanpa bantal tanpa kloso wis bayangno mung dikelekarke ngono kok seneng ora Sapa ta kuwi? apa ora gatelan gegere ya nek ya iya wis ben gubuk Ming lagu kok titik kula ya enone yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leret inget jaga kebak awake iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jeleh. Piye ta? Meng ngono wae meng ibad-ibit tiba-tiba to. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. nek gedhe ngapa? Panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya ditubahke pokoke ditubahke. Catatan sakjroning ati.
kebak. Obah, heeh. Iya. Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendono. Iya. Salah wong obah omne ra obah. Heeh. Ra ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya cah iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru saka ngendi. Iya, getak sapa-sapa digetaki. Yo. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya merati. Aku sampai tadikan sing ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Mangane alon terus diseseke mergo ora sing ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa? Hei. Hae. Orang kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora banterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong kowe nek alon-alon mau lho. Ah ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di neng nong. Ya, mareme dhewe-dhewe kok. Heeh. Baliyo, engko ngadeg meneh lho kowe isih ana sing pamundutan nggo kowe lho. Ya. Iwong. Oh iya. Waktune cukup napa? Apa? Oh, tenang wae rasa kuwatir. Elisa, gentenan kae ben gek minggat.